Cara pagi ini bongkar gula putih. Raja gula. Ini artisnya Mas Suparno. Sing siji lemu, sing sitok kuru. Terus kepiye ngene iki, Njur? Tukang daging. Penting nagane ya, Tuh. Penting seger kewarasan. Wah. Rasa nahari oke. Kurang. Sing iki masih sing paling barik dhewe. Ayo mundur ah. Tapi sayang mboten wonten wayo. Yur. Raja gula. Jos kok Kok lekno. Kira gula blok kok. Enggak tumpangi bawang. Jos kok. Kadang kita dihadapkan dua pilihan. Berat tapi bisa untuk jajan, ataupun ringan tapi kita nggak bisa jajan. Iki rajane junjung, sep ngepok wae acarane ngepok, ora usah suwe.